Assalamualaikum anak soleh solehah kelas 9. Pripun kabare? Sae to nggih. Kados ingkang sampun-sampun kala wingi tembang maca padurma niki anak-anak diparingi tugas Bu Ina ndamel tembang kiambak kaya biasane kaya pas kelas 7, kaya pas kelas 8 wingi. Terus enten terusane teng kelas 9. Nah, nek ndamel tembang digatekke meleh nggih teng mriki Bu Ina mung baleni sing kudu paling digatekke niku niki. Nemtokake dhisik guru lagu lan guru wilangan, uga guru gatrane. Gatrane enten pinten tembang durma? 1, 2, 3, 4, gangsal, 6, 7. Enten 7 larik. Banjur guru wilangan lan guru lagune 12A, 7I, 6A, 7A, 8I, 5A, 7I. Contone ingkang gatra setunggal, para siswa gatekno bab kang utama. Para siswa gatekno bab kang utama. 12A. Leres nggih. Gatra kalih pisan salat lan ngaji. Pas 7I. Terus gatra ketiga ngabekti wong tuwa. 6A. Banjur kang rukun marang kanca. 7A. Sabar nalika diuji. 8I. Tansah narima. 5A. Nuju mulyaning urip. 7I. Mohon kemutan to nggih. Anak-anak ndamel sing apik, tulisane sing apik, benjang waktune koreksi Bu Ina koreksi nggih. Tetap sehat, tetap semangat, sinau saking dalem. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.